Kyayeng irang. Nggih. Betek-beteke anggenipun badhe ngregegaken swasana Rama Yai. Ngaten nggih. Ning pamundhut. Nggih, napa Rama Yai? Assalamualaikum Mbak Yai, nyuwun lagu Gerajagan. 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 Banyuwangi, menika Banyuwangi. Saking Setia Lover. Nggih. Nogosari. Ngaten. Sragen. Nggih. Saking Sragen menika. Sragen oleh penggemar saking Nogosari. Oh ngaten nggih. Kagiaraken dalu punika lumantar live streaming Zuhri Multimedia. Zuhri. Mbak Nining apa Mbak Mbak Nining Gerajagan. Gerajagan Banyuwangen, Mbak. Iya. Gerajagan. Nggih. Mawi bawa mboten Rama Yai? Nggih. Nggih pinter kok nggih. Nggih. Tasih sawe Iki live streaming kathah sing mirsani. Nggih, kathah sanget. Sungkem katur sedaya mawon ingkang mirsani. Ugi ngaturaken selamat Hari Wayang Dunia dan Hari Wayang tingkat nasional. Hari Wayang tingkat dunia yang ke pinten Mas? Hari Wayang ke berapa? Hari Wayang dunia ke-7, Hari Wayang nasional ke Sami Rama Yai. oh sama. Nggih, Hari Wayang nasional. Ya Mbak Nining caturke Gerajagan. Monggo Mbak Nining. Nggih, menika lajeng kemawon mboten sah mawi bu. Oh, ora apa Pak? Ya. Nggih, lajeng mawon. Wis goro-goro. Nggih, yo caturke. Sampun. Mas Gareng. Nggih. Mangaturi Pak Suhardi nyekar. Oh nggih. Nggih, ngaten nggih. Sampun pun aturaken irama Sinten, kus-kusan menika wau.
Saya Mas Gareng. Nggih. Niki enten jamaah nggih niki nyuwun lagu Lewung Gedruk. Lewung Gedruk. Aku mau lho wis. Lewung. Mau Lewung jatuh. ya. Gedruke wis ge perang ngono ya Lagi mau wis WA rung tak maca-maca terus akhirnya malah maju. Siap. Ya siap. Lewung. Lewung Gedruk. Bulam sih, bulam sih. ya. Kemarin sebenarnya ngaturaken lewung konjuk para kadang Sutresna Budaya sedaya. Ya, yo dimaksimalkan. Engko jam 1 rampung ya. Jam setunggal rampung nggih. Nggih nek wayang dakwah ming dugi jam 1. Ning Iya. nek wayang Jawa tekan ngebyar, ngoten nggih. Kula remen ngeten iki. Diaturke. Nggih, yo diaturke. Ya, diatur malam Minggu, mumpung malam Minggu. Lewung Gedruk. Ya, lewong. Ya. Ngandrong. Penggemar saking Ngemplak Boyolali. Diaturke mugi-mugi sedaya panjang umur sehat walafiat. Amin ya. Kagem sedaya dalang-dalang seniman seniwati sa Indonesia, Boyolali Solo Raya. Mugi-mugi sehat laris. Hari Wayang Dunia tetap jaya wayangku. Lah ngoten ta nggih? Nggih, amin Mama Yai. Niki dadi jenis seni budaya ngeten niki iso dinikmati. Ra ngoten ta nggih? Nggih. Ya, lanjut. Sabda pandita Gayenge ranjama. Ijih Mama Yai. Lah nggih, saya wengi gayeng. Assalamualaikum Mbak Yai, nyuwun gending podang kuning. Podang kuning nggih. Yo, lanjut. Lanjut monggo. Sabda pandita rata Gending menika ugi kula aturaken Mas Okto Kementerian Agama Kabupaten Sukoharjo. Oh, ngaten nggih. Kalih Pak Kepala Kemenak Sukoharjo. Nggih. Nggih, mugi saged nggih jampi saya. Nggih, Rama Salam Yai. hormat saking kula. Nggih, yo dilanjutke. Entek ta pisan, Bang? Nggih. Ya. Anu, mangku kitab sik bertiga. Aku kita apa nggih monggo. Bertiga. Bertiga Mbak jumeneng Nining, monggo, Mbak Nining, Mbak Menuk. Lamsih.
Malam saya bertiga. Mangku kitab. Soalnya mriki do ngaji kitab, kitab suci Al-Qur'an. Ya, mangku Quran. Dados. Iya. Apa BRT? Ya. Awak dhewe ngenteni perang. Ngenteni perang. Pirsa, bilih infak pengawasan akbar dalu menika tanggal 21 November 2000 selangkung pikantuk 2 yuta gang 150.900 rupiah. Alhamdulillah, mugi berkah barokah nggih Rama Yai. Barokah. Sesuk tinggo nutuke pengajian. Amin amin. Ya dole sowan Rama dole. Monggo Rama kula dherekaken Mak. Wonten lebar ngapunten nggih Mak, nyuwun pamit. Manowo vaksin anjura wancine aduh kabehnya kroito sanes mara wasih pagelaran kang becik ketite kang ono ketara
Mara Sang Harjuna Esmonira kamanu wong sang ing teja laksana tejane wong anyar kadun ngendhe kang pinangka sapa kang sira gayuh lan sapa ngarep ngendhe kang sunedya Raden yen to kowe takon karo aku Satria Madukara kekasihku Raden Janaka. Kowe Raden Janaka pancen dasar Kapuranyata. Balik sapa kang dadaranmu Sang Premban. Yen to kowe takon karo aku iki Brahmana Sukma Angkara. Bakal lumadi menyang endi? Waktu dina iki aku goleki glilipku. Glilipmu sapa ora ana liya hamung panengah Pandhawa si Janaka. Luputi Janaka mapan ana ngendi? Mangerti ya Janaka. Yen to wektu dina iki sedulurmu papat Pandhawa. Puntadewa Werkudara nangkula karo Sadewa wektu dina iki wis bakal tak hukum. Yen kaya mangkono. Brahmana Sukmangkara kowe kang nyidra. Para Pandhawa wektu dina iki pancen dasar Kapuranyata balekna para Pandhawa besok ora gelem saiki apa dene tandhingana wong panengah Pandhawa wektu dina iki
Ati aku, ayah, oh. Kresna tantula sanyaglaring ing Dimas Arjuna wonten timbalan ingkang dawuh Koko Prabu piyanggon Bundayuda angsal pangestu paduka Koko Prabu kula Tandayuda kaliyan Sukmangkara kula kawon tak jarwani ya Dimas sing nyidra para Pandhawa papat kae ora ana liya ya mung Sukma Angkara mung kari siji Siadi. Mula kang saka iku ayo golek jago sing bisa manmeh patining Brahmana Sukmangkara menawi meksa paduka mayatun daya-daya kula dherekaken ayo Dimas Arjuna. Kocap kacarita kaya mangkono Sang Ismaya ya sang Semar Badranaya danyang Marcapada mangsa semedi sedyaning kayun sang Semar Badranaya nggayuh wah yu katentreman kabul payune kang Semar Badraya ana cahya cuma saking gegana tuning wah cahya enteh pokulun padha meneng Dewa-dewa sugata mring-mring ngodani arum hing wong milah ing Prasidem Sekaring Bawana Langgeng iki kang mapan ana sak pucuking Aldaka ora ana liya amung Danyang Marcapada Semar Badranaya inggih Bakulun kula pun Semar Badranaya duwe karep apa jeneng kita wektu dina iki mangsa semedya ning sapucuking gunung. Sedya kula wedha samangke mboten wonten sanes kejawi kula badhe ngawontenaken
Kula badhe mbangun mental-mental utaminipun para kawula ming marcapada wedal samangke. Mbok menawi saged kula saged kasembadan sedya kula menika Pungulun. Yen kaya mangkono wis pahyiwaning mangsa kala, wektu dina iki jeneng kula bakal nuwun kali kanugrahan ingkang wasta wahyu katentreman. Apa ingkang sira sedya muga bisa kasembadan nyawah wahyu katentreman Semar Badrana. Pundi Pungulun? Wahyu katentreman wis panungganya jiyonan panaman Semar Badrana ya. Muga-muga sedyamu bisa kasembadan anggonira bakal dandani kawula kang mapan ana ing Marcapada wektu dina iki. Nggih, menawi kersa paduka makaten kula matur sembah nuwun. Yen kaya mangkono Semar Badrana ya jeneng kula bakal bali ning kaya amangku Mider Semar. Kasembatan anggonku mangsa semedya ning sak pucuking gunung gayuh wahyu katentreman ya. Muga-muga wahyu katentreman iki bisa dandani para kawula kang mapan ning Marcapada. Lho, kae sapa kae? Semar Badrana ya mapan ana ing sapucuking Aldaka. Inggih sinuwun. Banjur Kakang Semar Murca iku bakal gayuh apa kula niku lak niat kula badhe dandani mental akhlak ingkang mapan wonten ing Marcapada wedal samangke. Kawula ingkang mapan wonten kawula ingkang mapan wonten Marcapada wedal samangke utaminipun bocah nom-nom sakniki mboten ora basa karo wong tuwa. Nah niki sing ajeng kula dandani mental-mental niki orang ibadah nut kalian agamanipun piyambak-piyambak. Lajeng kula mangsa semedi wonten sak pucuking gunung wedal samangke kula sampun gayuh tumuring kanugrahan ingkang awasta wahyu katentreman. Yen kaya mangkono Kakang Semar Badrana ya aku bakal ngepek iyom. Semono uga Janaka ngepek iyom Kakang Semar Badrana ya. Nggih. Lajeng dika menika mingkah wonten Aldaka badhe menapa, Gus? Wektu dina iki ento Marcapada ketaman Pagebluk Mayangkara saka pakartining Begawan Brahmana Sukma Angkara. Brahmana Sukma Angkara pancen dasar kapara nyata. Mula kang saka iku Kakang Semar Badrana ya waloyaning Marcapada ndak pasrahke Kakang Semar Badrana ya. Penditane ya ngapa? Kanyang Marcapada kuwi Semar Badrana ya pancen dasar kapara nyata. Jenengmu mau sapa? Brahmana Sukma Angkara. Ya aku. Brahmana Sukma Angkara. Gelem cucul apa ora? Janji gah cucul aja takon dosa. Tak ajar dhewe kowe. Semar Badrana ya aku
Betari Durga aku wis ngerti yen to kowe Betari Durga. Ngendi nggon ngendi papan sing gawe giduh kuwi siji. Betari Durga yen to wong lanang kuwi bontot. Ayo kowe saiki gelem bali apa ora? Yen ra gelem bali aja kelakon dosa. Tak ula-ula dawa. Iya Kakang Semar Badra wektu dina iki aku bakal bali ana ing Sikta Ganda Mayit. Yen to kowe bakal bali ana Sikta Ganda Mayit, wektu dina iku icana para Pandhawa kang wektu dina iki mau hukum. Iya istake dawuh Kakang Semar, Kakang Semar. Waluya Jati teman Maloya wektu dina iki Kakang Semar Badranaya Puntadewa adiku Werkudara bisa timbul. Nggih. Kula menika namung lantaran wedal samangke kula pun Semar Badranaya sampun nampi kanugrahanipun Gusti inggih menika wahyu katentreman. Wahyu katentreman menika boten kagem kula nanging utaminipun para Pandhawa monggo Gus kula aturi nampi wahyu katentreman nggih Gus. Yen kaya mangkono mangayu bagi sekedhi jumurung Puntadewa sakadang bisa nampa wahyu katentreman. Nika enten buta mesti kongkonane Betari Durga. Mang singkirke Gus. Ya tak singkirne dhewe. Tejane wong panenggak dasar kapura nyata. Gelem pingkat papan kene apa ora? Bisa sae raglem sae apa tidak gagelak lempahmu mati. Ora kok junjung mok apake ora bakal tak rabekke nyo. Wah. Wah.
Ora Kudara. Ya. Bubar Bandayuda karo sapa? Balane Bathari Durga menang apa kalah? Itu pangestune sitheng kakangku anggonku Bandayuda. Aku menang ya. Kaya wis paripurna lelakon iki. Muga-muga anggone warga masyarakat ana ing Tanjung Sari kene ngadani wayang dakwah. Sabubare wayangan iki, Dimas, ndedonga ana ngarsaning Gusti Kang Akarya jagat adohna godha rencana cinaketna kanugrahan Kang Agung. Warga masyarakat Tanjung Sari kene sabubare wayangan muga-muga antuk wahyu berkah sarta barokah. Yang hormati paripurna menggah puji syukur ringgit dakwah kados salebetipun atas panggilan malih wong teng wekdal sanesipun mugi wonten kawontenan ingkang langkung sae kasurung pamuji mugi Bapak Kiai tansah pikantuk karahayon dakwah wonten ngargonipun Gusti. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.